Ya lek wong iso langsung napuk peneran. Lek awakmu disantet piye? Malah moncrot. Lha gitu nggih. Kadang iki awake dhewe ngomong sing rumangsane iku biasa, nanging iki nglarani atine wong ora roh kadang ya. Gak sadar. Mulane kudu luwih ngati-ngati oleh njaga pangucape. Merga apa? Tandane urip slamet salah sijine iku bagus pituture. Lan rukun marang sak padane. Rukun. Lek pengen urip slamet kudune rukun. Wong kuwi lek gak gelem rukun, ora bisa njaga kerukunan marang sak padane. Iku adalah awal dari kehancuran kehidupanmu sendiri.